wis tunggal sahihul isnad kang sah sanate. Wa yumkinu lan mungkin apa jamu ngumpulno benal qauli antarané pendapat asani sing kedua wa malan perkara ba'dahu sause kaul sani. Bi annaha nazalat kulluha. Bi annaha klan sak temne kabeh nazalat umurun apa kabeh ayat wa kulluha kabeh ayat dafatan klan saambalan wahidat dengan siji katar tibiha ka tartibe ayat fil mushaf ing dalem mushaf. Fayasduku mongko beneri ala kulin ing atase saben-saben suci minha sange ayat kabeh apa annaha sak temene ayat wa akhiru ma wa akhire perkara nazala kang tumurun apa ma. Wa khina idzin wa khina id yasduku ala kullim minha annaha akhiru ma nazala. Ya ta'awalu dadi kata wil utawa yu ta'awalu dadi kata wil wal qaulul awalu qaul sing pertama bi annahu klan sak temene iki utawa qaulu ta'ala wa akhiru ma nazala fi sa'dil faraidi ing dalam menyangkut pira-pira ketentuan faraid bagian warisan wal ahkam lan pira-pira hukum. Dados ngeten nggih kula terangno nggih. Dados Bebut sini sama Sotik ini saudaranya di sini. Kula terangaken nggih. Dados kalau dalam ulumul Quran termasuk yang paling pokok itu ngerti akhiru manazala. Tujuannya untuk memastikan mana yang berstatus nasikh, mana yang berstatus napa? Mansukh. Meskipun seperti itu juga harus ada aturannya. Misalnya ada dua ayat bertentangan secara makna, potensinya hubungannya itu mutlak muqayyad atau mujmal mubayyan atau am dan khos. Jika ditakwil itu nggak bisa, maka mau tidak mau dianggap nasakh mansukh. Nah, untuk memastikan nasakh mansukh itu harus mengetahui tanggal dulu mana. Nah, sehingga kalau diketahui ayat yang paling akhir, berarti ayat itu setidaknya berstatus tidak akan apa? Mansukh. Ketentuannya tidak akan apa? Mansukh, tidak akan dinasakh. Sehingga ulama itu punya kepedulian menanggali itu. Ini turun di Jirona, ini turun di Mekah, ini turun di Madinah. Nah, wattaqu yauman turja'una fi illallah itu banyak ulama yang mengatakan setelah itu Nabi itu hanya 86 hari. Apalagi secara makna sudah napa wattaqu yauman turja'una fi ilallah. Dadi wattaqu lan wedya sira kabeh yauman ing siji dina sing turja'una kang bakal den balekno sira kabeh fihi ing dalem yaum. Itu sudah jelas mengarah ke wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada saja ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Ya niku mikire niku Allah ngutus nabi itu tentu tugas. Nah, di mana-mana tugas itu bisa berakhir kalau sudah kelar, sudah selesai. Sehingga banyak ulama dengan cara pandang seperti itu ya kira-kira al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Karena cara pandang gimana? Nabi jadi rasul itu kan tugas. Di mana-mana tugas itu kalau sudah sempurna ya napa berakhir. Sehingga ayat itu dianggap isyarat napa akan wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane keyakinan kula, nganti kula ketemu pangeran niku keyakinan kula, enggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Saya ulang lagi, enggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Meskipun tasawuf ya barokah, tapi tetap jauh di atas fikih. Karena ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum itu hampir semua ulama itu memastikan itu yang dimaksud adalah tema-tema fikih. Ya, tema-tema apa? Fikih. Ayat sebelumnya kan hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul hinzi terus wal munkhaniqatu wal mulqatu terus wan natihatu wa ma aklasabu ila madzakaitum wa ma dubiha 'alan nusubi wa antastaqsimu bil asla. Terus dalikum fisq. Terus al yauma ya isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Terus al yauma akmaltu lakum dinakum. Niku ketok banget. Jadi ketika Allah bilang agama ini sudah disempurnakan, ketika Allah ngendikan agama ini sudah sempurna, sebetulnya yang dikatakan Allah itu tema-tema fikih. Jadi orang sekarang tuh ngawur sekali kalau mengatakan tasawuf itu di atas fikih, itu keliru sekali. Kita bisa mengikhlaskan ngamal itu setelah lolos uji fikih. Jadi misalnya, saya sholat tak ikhlaskan untuk Allah, status sholat itu harus benar dulu. Ada fatihahnya, ada rukuknya, ada sujudnya. Yang status sholatnya aja nggak bener kok ini diikhlaskan, diikhlas nombai, nggak ada. Itu kan seperti sodako itu pakai harta, hartanya halal, baru disodakohkan, baru diikhlaskan. Kalau hartanya saja sudah ada halal atau nggak ada sama sekali, sementing ikhlas ya. Itu ikhlas nombamu, sementing mulang ikhlas, mulangnya apa yuk ikhlas.
Jadi kiai sementing ikhlas. Kiai ora payu, mau diikhlaskan apanya coba. Jadi perangkat fikih itu jelas ya. Nah kelirunya kita, kenapa kok gak sampai konangan kalau ayat itu fikih? Ya mergo hafal Quran, ngerti-ngerti dalil al yauma akmaltu lakum. Iku cara ketemu wong nahwu itu dalil kriminal. Wong al yauma iku dzaraf iku dia ta'alluq. Ya ora ono wong takok. Wong pancen padha ra isane. Mestine ana wong dalil al yauma takok mbah niku dzaraf, Mbah. Kok ujug-ujug dzaraf kok ning ngarep ono cara nahwu coba. Bisa dzaraf di depan. Tidak bisa, dzaraf itu butuh ta'alluq. Ta'alluq itu mesti mendahului dzaraf. Ujug-ujug dalil kok al yauma ing dalam iki dina. Ing dalam dari apa? Tapi barokah bodho bareng-bareng ya aman wae. Mane bodho barokah. Kula niku seneng mek wong bodho. Seneng banget berarti mau seneng. Selain kena kali yo barokah. Sampai barokah. Piye gaweane pangeran, apa? Lan kula urip ora kuwatir soal afangi wong karepmu ora karep kabeh ono barokah. Cara barokah mesti tok ning dunya maksiat niku mboten barokah blas. Karena jadi kiai itu repot. Repotnya itu sebetulnya yang dialami kiai itu mirip yang dialami nabi. Cuma nabi kan dilindungi Allah. Makalah apapun baiknya itu pasti disalahfahami. Sehingga orang mengkafirkan kelompok yang lain juga berdasar hadis sahih. Yang enggak mudah mengkafirkan juga alasannya berdasar hadis. Yang berpikiran moderat juga alasannya berhadis sahih. Jadi yang namanya teks itu tetap semuanya itu kalau nuruti aktor penafsirnya itu mesti kemana-mana. Dalil subhanaka ma khalaqta hadza batila. Sesuatu yang ada pasti semuanya ada gunanya. Karena Allah ngendikan ma khalaqta hadza semua pasti ada hikmahnya. Lan kalau bingung bodoh ya rawani ngenyes, piye ono hikmahnya. Nah, pertanyaannya itu begini, andaikan orang itu dalil dari awal, hurrimat alaikumul maitatu, diharamkan kepada kalian bangkai. Terus wal mauqudatu wal mutarad diatu wan natihatu wa ma akalas sabu illa ma zakkaitum wa ma zubiha 'alan nusubi wa antastaqsimu bil aslam. Itu tentang fikih semua. Setelah fikih selesai, Allah ngendikan gini, al yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshaw. Itu ayat favorit saya. Allah ngendikan al yauma ing dalem iki dina, ya isa wis dadi putus asa. Ya isa itu fi'il madhi. Ya memang yaknya itu yak balungan kalimah. Ya isa yai asu. Al yauma ing dalem iki dina ya isa putus asa. Sapa alladzina kafaru wong kafir. Min dinikum saking ngotak-ngatik agama sira kabeh. Hari ini orang kafir sudah putus asa mau membuli Islam. Karena argumentasi Islam itu sudah terang benderang. Ketika agama lain masih berdebat tentang teologi ketuhanan, Islam wis bakas hukum sing sampai ke halal haram. Jadi ibarat orang bangun rumah, orang lain baru bikin pondasi, Islam itu rumahnya sudah jadi. Wis bakas bonsai kemana? Wis bakas aksesoris. Halal haram makruh khilaful. Agama lain masih bakas pangeran iku sapa? Telu apa siji? Nak telu iku sing anake sapa, sing bapake sapa, ojo diskusi. Islam wis bakas, KRT, KRW pokoknya sudah detail. Kiai alternatif, kiai tenan, kiai debutan, sudah lengkap itu sudah. Ketika mangane sing sitok ijek bakas pokok Islam wis bakas detail. Makanya Allah begitu bangga ngendikan kitabun uhkimat. Ayatuhu summa fussilat. Fusilat itu ditafsir. Ibarat rumah itu sudah detail. Pintu sebaiknya di mana, tempat kembang di mana, tempat WC sebaiknya di mana. Itu sudah detail. Lho wong iku nganti ngomong detail itu bukti makmur. Kowe lagi sugih anyaran. Duwe mobil wis seneng asal mobil. Wis gak mikir aksesoris, wis gak mikir. Bensin ta solar wis ora mikir. Wong di mobil wis alhamdulillah. Pokoke takokane rime blong ta ora ngono tok. Tapi kalau sudah mapan itu sudah rewel, sudah detail. Bakasan esmetik sama manual itu baik mana, sudah detail. Nah Islam datang itu sudah detail sampai ngendikan halal. Maka ketika agama ini disempurnakan itu maknanya adalah ahkamul halal wal haram. Makanya Allah ngendikan al yauma akmaltu lakum dinakum. Itu mesti masailul halal wal haram. Sama tak cerita nih, agama lain itu tidak punya konsep tolak. Ya kalau kawin ya harus selamanya. Islam itu detail. Saking detailnya kadang ya rontok saenake.
Tapi bang barokah bodoh itu alhamdulillah dan kalau nu syukur. Mau sampean wis bodoh lah serapopo. Wong sak pinter-pintere wong cara pangeran ya tetep bodoh. Dadi aku muni bodoh kalimatu madkhin ora kalimatu dzambin wis pancen wis. Lan kula niku ngelem kiai yo biasa, ngritik yo biasa, paling hukumku ora penting, sing penting hukum Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan tak bedheki. Kawin cara Islam itu saking detail. Nak mbok rungokno yo ono ngawur. Tapi ngawur sing ilmiah. Misal aku ngawekno hamdan uzawi juga alama amaraka wa bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrihim bisa. Jajal mbok rungokno umpama wong ora bodho, iku ora mangkel kalimat iki. Jong kowe tak kawekno ya. Ya nak tepak ya terus, nak ora tepak ya pegatan. Lho itu kan artinya kan uzawi juga alama amaraka wa bihi. Kamu tak kawinkan sesuai perintahnya Allah, yaitu pilihannya hanya dua, min imsakin bi ma'ruf, nak maslahat ya terus, au tasrihim. Nak ora tepak ya pegatan. Tapi nak terus ya sing apik, nak pegatan sing apik. Pegatan apik ya ora nggawa donya, ora ngetekno donya wis pegatan. Aja kok rabi wis ngetekno donyane mertua lagi pegatan elek. Itu coba andekan itu orang paham semua. Mesti kan wong urung-urung kok sebatas. Tapi barokah ora paham. Amin amin. Berarti betapa barokahnya kebodohan ini. Kok kowe nyesal apa wong barokah ngono. Coba umumnya kiai kalau ngakatkan gimana coba? Seperti tadi kan? Coba saya artikan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira. Alama sesuai ngatasi perkara. Amaro kang perintah ka ing sira sapa Allah. Kowe tak kawekno aja sesuai aturan sing ditanamkan Allah, sing diajarkan Allah. Yaitu min imsakim ya, yaitu ngeker kelan apik, mesti nikah terus. Au tasrihin to megat, engko nak megat ya. Ya tasrih biasan kira-kira nek dadi mantu sugih ya pegatan-pegatan tapi aja ngetekno donyane sik. Nah. Karena Quran itu ilmiah. Ilmiahnya apa? Potensinya orang kawin ya hanya dua itu. Kalau enggak terus ya pegatan, daripada kaget di belakang sudah diomongkan dulu di depan. Loh di mana-mana ilmiah itu kan gitu kan. Kalau kita mau pergi ke Jakarta, kita sebagai supir yang baik, pinten jam? 4 jam misalnya. Tapi kalau ada macet ya 6 jam. Tapi kalau ada kejadian di luar duga ya 3 hari. Itu ilmiah, sesuatunya di kayak militer itu loh. Alternatif A, ada alternatif B, alternatif C. Pilot ya gitu. Otomatis kalau nggak bisa manual, kalau bisa semuanya ada alternatif. Kawinnya gitu. Enggak nang orang pegatan segawe alternatif. Ndak ada gitu maksudnya. Wah, seneng kamu nafsiri sing salah. Resiko dadi kiai ngoten niku. Kula bolak-balik dijampami tiyang Jogja napa tiyang Jakarta, tiyang Surabaya. Gus kula tak nulis buku jenengan. Ya tapi tetep bukumu wong sing nafsiri kowe ora aku. Mang resiko jadi wong top kan. Wong do nafsiri dhewe-dhewe. Aku kadang gumun aku sing ngomongnya ra tau di pikiran ngono. Kok sing nafsiri pikirane ngono iku sing bulet menafsir. Tapi itu resiko, memang apa? Jadi wong alim kok wong ayu. Wong ayu ketemu Hamdani guyu. Hamdani nafsiri seneng, sing wong ayune bocah kok lucune ngono. Wong alim ya. Kula niku kadang didudono tiyang-tiyang. Didudono tiyang-tiyang. Gus ini ada buku tentang jenengannya, ada WA tentang jenengan. Lho aku sing duwe awak wae ora dipikiran ngono kok sing nafsiri tok ndi-ndi ku piye. Wis tangan-tangan wis kaya wong ayu ngono. Wong ayu senyum. Sing disenyumi nafsiri apa? Senang. Sing ayu nganggepe lucu. Tak anggap wong latihan. Dadi wong sing nulis tentang kula sing ra bener tak anggap wong latihan urip ngono wis ora. Tapi itu memang mau ndak mau. Dulu zaman sahabat yang ngalami seperti itu. Nabi misalnya dapat wahyu alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum. Orang yang iman kemudian imannya enggak tercampuri sama kezaliman sama sekali. Karena pakai nakira. Iman yang tanpa zalim sama sekali itulah yang aman. Ulaika lahumul amnu. Sahabat punya tafsir sendiri. Karena pikiran mainstream di sahabat, zalim itu watu sya' fi ghairi mahalli. Meletakkan sesuatu yang tidak pada maka mereka bilang ayyuna lam yazlim nafsah. Wah kalau iman syaratnya gitu ya berat ya Rasulullah. Siapa sih yang enggak pernah zalim? Terus Nabi ngendikan laisa huwa kama ta'nun. Sebagian riwayat laisa huwa kama taqulun. Oh itu tidak yang seperti kamu bayangkan. Alam tasma qaulallahi ta'ala, yaitu dawuh Luqman Hakim,
La tusyrik billah innasyirka la zulmun azim. Enggak, maksudnya bukan dolim batu syak fi ghairi mahalli, tapi apa? Syirik. Jadi berarti maknanya gimana? Orang yang iman dan kemudian dalam iman itu tidak melakukan syirik sama sekali. Itu artinya kan sahabat punya tafsir yang beda dengan yang membawa Quran. Untung zaman itu ada Nabi diklarifikasi. Nah saya ini masalahnya penulis-penulis tentang kiai atau klarifikasi. Luwih pinter timbang kiai ini. Bingung gak? Itu dulu zaman orang soleh semua. Zaman orang soleh semua. Mencintai perempuan itu baik. Karena maknanya cinta itu ora demenan. Saya ulang lagi, maknanya cinta itu tidak demenan. Yaitu perempuan dilihat sebagai sarana reproduksi atau sarana pendidikan. Karena kita tahu pertama kali anak-anak dapat ilmu dari siapa? Ibu. Ibu itu seorang perempuan. Jika bilang perempuan itu orang kok bayang wong wedok sing semlohe sing menarik kok gak. Ya perempuan saja. Bisa ibu, bisa guru madrasah, bisa apa saja. Tapi ra wong ra saleh muni kiai itu harus mencintai perempuan. Itu dianggap ajaran sesat ya. Karena mesti konotasinya urusan apa? Syahwat. Paham tuh sing maksudnya? Seneng dunia kayak ngoten. Zaman sahabat, itu banyak sahabat sing seneng dunia. Tapi wong soleh, senengnya dunia juga perangkat kebaikan. Wong syarati jihad wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Sehingga wong darani seneng dunia itu ora ep. Wong perangkat kebaikan. Begitu juga seneng perempuan. Dulu itu enggak ep karena bayangnya perempuan itu kalau cantik ya dinikahin, kalau tidak cantik ya ibu atau guru, semuanya ini perangkat kebaikan. Tapi sekarang bilang perempuan itu konotasinya apa coba? Urusan syahwat. Sehingga dulu itu enggak masalah misalnya Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Karena orang masih waras semua, jadi itu enggak melahirkan salah tafsir. Padahal Nabi jelas ngendikan ada 3 hal yang saya ditakdir dicintakan, 3 hal itu. Yang 2 itu at-tibbu wan nisa, pewangian dan perempuan. Tapi dengan makna yang apa? Positif. Karena kalau perempuan enggak dididik, coba anak kamu pertama tahu kebaikan lewat siapa? Ibu. Ibu itu perempuan apa lelaki? Perempuan. Jadi dulu makna perempuan itu enggak harus urusan. Ya, tapi kalau sekarang sama ngomong itu, orang nafsirnya kan macam-macam. Ya, tapi itu sudah, itu resiko. Yang jelas kalau minta seminta-mintanya nafsiri Quran, hadis, nafsiri ulama itu jangan nganggo utekmu dhewe. Nganggo prosedur sing dikuasai perangkat itu oleh ulama. Makanya kalau masalah Quran sampai Kanjeng Nabi keras, man fassarul Quran fi ra'yihi falyataba wa maqadahu minan nar. Orang yang menafsirkan Quran dengan otaknya sendiri, maka sama juga pesan 1 tiket ke neraka. Tapi kalau nafsirkan ulama salah, saya naik dhewe urung pati neraka lah. Cuma ya rontok-rontok ngawur, tapi kan gak mungkin diancam neraka, kiai ora pangeran. Tapi ini saya cerita ya, betapa susahnya kita sebagai ulama. Karena kita harus membiasakan bahasanya ulama dulu, karena itu satu-satunya cara untuk menetapkan tradisi dulu. Dengan zaman yang sudah rubah, ya, dengan zaman yang sudah rubah. Ya tapi mau tidak mau. Saya beri contoh kecil misalnya tadi. Dulu sahabat itu biasa bahasakan tadi. Saya ini suka perempuan. Karena ya memang zinal linnasi hubbus syahawati minan. Tapi maknanya suka itu ya kalau suka dinikah ya dinikah, tidak demenan, tidak pacaran. Kalau suka perempuan dengan mana ibu ya di rumah yang baik. Kalau suka perempuan dengan mana ustadzah ya diberi hak fasilitas ngajar. Semuanya itu konotasinya positif. Seneng dunia kayak ngoten, aku seneng duit, aku itu kedonyan, aku itu seneng harta. Maksudnya apa? Itu perangkat kebaikan. Aku seneng murid, aku seneng nak ngaji, aku seneng ngaji wakeh. Banyak kayak dulu yang bilang gitu. Aku seneng kalau ngaji itu yang ngaji banyak. Bukan urusan salam template, orang urusan sowanan gula akeh, tapi ingin kebaikan itu didengar orang banyak. Tapi kalau sekarang jadi kiai mending ini, aku seneng santri akeh, mesti uang oleh nafsiri. Iya, ben sing salam template akeh. Jadi sekarang perangkat suudzon itu luar biasa. Luar biasa. Dulu enggak, dulu itu ya duwahi ma'al jamaah, kalau ingin barokah ya harus rame-rame. Alaikum bil jamaah. Jadi ngaji semakin banyak semakin baik. Maksudnya
Semakin tahu hal positif yang banyak, semakin baik. Tapi sekarang kan muni aku laris pengajianku, wong pikirannya, wah berapa itu hasilnya kan untuk ruwet, soalnya zaman akhir ruwet. Tapi nikmati mawon, mesti nikmati mawon, santai mawon. Kia kersane pengiran, kabeh itu kersane apa? Bon niku tentang ilmu sosial. Kalau mengutip sedikit. Kenapa saya cerita ilmu sosial? Karena mau tidak mau. Misalnya riba. Riba itu apa, Pak sampean? Ayo sampean anen riba itu bunga apa kelebihan? Apa kelebihan sausé krus? Apa asal kelebihan? Kita ini ape ilmiah iku darani nabrak hukum, ape ra ilmiah gobloke ra ketulungan. Saya pernah berdebat sama Kiai Khusyuk. Kiai Khusyuk itu banyak masalah kalau di bab ilmu. Dia soleh tapi di ilmu masalah. Orang khusyuk itu banyak kan di solehnya baik, di ilmu masalah. Misalnya Hamdan diutang aku tahun 70 100 rupiah. Saman itu dapat kambing. Terus sekarang saya nyaur 100 rupiah untuk kerupuk. Nah sekarang ketika kambing harganya 2 juta, nyaur 2 juta itu riba apa enggak? Iya, kemudian kamu darah ini dia coba. Kalau kamu hati-hati, pokoknya anggar sak dhuwure nominal ya riba. Wong dhisik 100 rupiah, saiki ya 100. Tapi kan jadi goblok. Artinya kalau disaur 100 rupiah mesti gak riba. Wong karuan 100 tetap 100 kan gak riba. Tapi mesti goblok. Dan perlu kamu catat, yang haram dalam Islam itu tidak riba tok. Goblok itu ya haram. Yang haram dalam Islam itu ora riba tok. Goblok itu juga wong dina'udzubillah. Ciri utama barang haram itu dina'udzubillah. Na'udzubillah minasyirki wal jahli, termasuk jahil itu. Coba sesuatu yang harus dihilangkan di dunia termasuk apa? Bodoh. Riba harus dilawan, bodoh juga harus. Kebetulan kita akrab, nggak perlu dilawan, bahaya. Kan melawan diri sendiri. Ya saya ingin, kulon bolak-balik nyelesaikan konflik nonton. Wonten kakak beradik, zaman tahun 80, ponakane sunat diutangi Pak Dene. Dulu misalnya diutang no pedet, barang pedetnya didol zaman itu untuk duit 3.000. Ini yang cerita orangnya 3.000 rupiah, tapi dulu sudah menjual pedet. Tahun 2005 baru kayak tukaran tadi, baru tukaran ditagih kan. Nah zaman rukun kan nggak ditagih, nah tukaran kan di. Terus kita jadi kiai bingung, jare sing ngutangi kon 7 juta mergo pedet duit. Jare sing utang ngurian mau 3.000 Gus. 3.000 untuk pentol, siomen. Woi bantah-bantahan teng ngarep kula. Sing utang seneng 3.000, sing utangi seneng 7 juta. Lah saiki bareng, ya nak ngono sawur pedet ta mending ngono. Pedet apa Gus? Sisi tok milih pedet limusin. Sisi tok milih yo pedet biasa, wong dhisik pedet biasa. Lah ya pedetku biasa cara ora mbok utang, wis ndek anak putu. Coba tahun 70 nak duwe anak putu wis. Oh, luas kok kandha. Coba, tapi jare sing utang, lah anak mati. Coba kalau kamu jadi kiai itu coba mau apa coba? Mulane wong dadi kiai iku berat-berat iku. Ora berat iki, konsultan hukum iku sampean dadi pengacara, menang ra menang nak sing kelas Jakarta iku 1 miliar. Nak kelas kabupaten jadi 5 juta. Dadi kiai gak salam templek 20.000 taruhane swarga neraka. Wong desa paling salam templek 50.000, 20.000. Takokane nek dijawab kliru swarga. Mane kula anggere dalu sing ngrayu pangeran Gusti wis pantese kula mlebu swarga. Wong ra melok utang kok melok mikir. Urut. Nggih wonten tiyang setengah demenan, setengah nikah niki lapure mbek kiai. Wonten rondo ku ayu. Wis rondo ayu ning ndi menarik sunatullah. Dirabi tiyang. Dirabi tiyang di Masna lah, sirri. Suatu saat rondo iki wis ora seneng mbek sing lanang. Jare rondo iki muni wis dipegat. Sing lanang digoleki wis ra ono. Ketoke ya rong megat. Nah cara hukum itu kan terus kene dadi kiai melok bingung. Bingunge iku nak
Bingungnya itu nak merodone ayu kita tambah bingung meneh, kita rabi ta ora malah bingung meneh. Nah. Ora mboten bingung hukume, nak iku ora kowe selera-seleramu. Enggak, kula mboten kepikiran. Bingungnya gini, kita ini kan menghadapi dua hukumnya Allah Ta'ala. Nak delok tolak dan tidak tolak, berarti cara al-aslu adamuhu. Berarti kalau mungkin tolak, mungkin tidak, pilihannya tidak tolak. Karena al-aslu adamut tolak. Tapi kalau melihat al-musaddaq fil uqud itu biqauli arbabiyah atau qaulu arbabiyah. Padahal ini, perempuan ini mengklaim sudah ditolak. Pertanyaannya, wilayah tolak itu tidak milik perempuan. Kita harus mengkonfirmasi sama lelakinya, karena yang punya wilayah tolak itu lakinya serasa dihubungi. Pernah bisa tak hubungi, tak tanya, Kang, bojomu wis pegat ta urung? Urung lek Gus, lumayan nggo cadangan. Pusing meneh kan. Dilaporane KUA ora resmi. Coba kira bingung gitu iki. Ngukumi salah neraka. Ngukumi bener ora melok ngeloni. Wis jajal gak pusing. Kan ora ono untungi. Salam tempel mau 20.000 iku. Lho kira ora rasane dadi kiai. Akhirnya kula nak ketemu sing lanang tak pamuk. Kowe nak kepengin ra mlebu neraka, nak megat-megat nak ora-ora. Mergo Quran iku paling anti iku fatadzaruha kal muallaqah, ngembahno wedok iku koyo gantungan, kawin ora. Kowe iku mungkin kira mlebu neraka lewat gak megat, tapi iso mlebu neraka mergo mangkelno aku tak omong ngono. Aku donga aku rapati mandi lah, tapi nak ndongak mlebu neraka, kowe mlebu neraka ketoke mandi om. Mangkel wong. Ya mun Gus tak pegate ben jelas aja ben jelas. Karena ngel-ngel orang jelas. Makanya Allah itu anti betul kalau ada orang lelaki menggantung perempuan. Di antara pantangan yang diajarkan apa? Fala tamilu kullal maili fatadzaruha kal mu'allaqah. Karena dekne mau butuh cadangan ngono tok. Nak lagi nenengan mbek bojone kok duwe alternatif. Mergo si wong iki zina moh, tapi kalong jatahe biologis ya moh. Wis ngono-ngono kan urusanmu, aku sing pusing, mesti ditakoki hukume ya. Lah bolak-balik enak kiai sing terkenal gak ngalim ra ono wong takok. Mau wong rono dukun mandi ra mandi ngekeki ning ngarep. Penak ndi dadi kiai hukum mbek kiai dukun. Kiai dukun kan mandi ra mandi mukadimah segula 2 kilo. Nak mandi ditambahi, nak ra mandi gak ditarik. Aman kan? Nak kiai hukum ora. Ngomong halal haram wis repot. Nak salah neraka. Bener 20.000. Terus Pak. Nah, kula sering rayu pangeran Gusti, kula niku pantese mlebu swarga. Salah kula kathah las, pokoke pantese mlebu swarga. Jadi, mboten urusan GR mboten, jenengan pantese ulama mlebu swarga. Yo repot. Pemene urusan kawin, riba. Karena kita ngadepi hukum sing rubahnya itu Masya Allah. Ya kayak tadi misalnya kue anut uang itu tidak turun. Darani goblok. Wong geladak kula yang sekarang dinyang wong 200 juta sekarang itu. Itu dulu buyut saya kata ibu tukune mau 700 rupiah. Karena uang dulu kan ono sen, di bawah sen ada lagi, di bawahnya lagi ada lagi. Jadi 700 rupiah itu. Nah saiki misalnya geladakku tak dol 700 rupiah. Iku nggo tuku gentenge tok ya ora cukup. Makanya kita ini jadi bingung kan kalau ngukumi utang piutang di masa lalu itu dikrus pakai apa? Ada ulama yang mengatakan dikrus pakai emas. 700 rupiah zaman itu kalau digramkan dapat berapa gram? Ya memang itu paling gampang. Sampai sekarang ya kita pun seperti itu. Misalnya makanya untungnya pangeran itu luar biasa ya. Perangkat itu tetap ditetapkan sama Allah. Misalnya gini, ada orang konflik utang piutang di depan saya. Tak takoki pedet zaman itu regine pinten, Mbah? Zaman itu 700 Gus atau 3.000. Ya sudah kita tanya di apa itu? Di apa sajalah tanya yang ahli-ahli emas itu tahu. Zaman itu 700 rupiah atau 3.000 dapat emas sekian gram. Mau ndak? Jadi Allah itu menyediakan perangkatnya. Dalah kula nu kathah kanca akrab sing bakul emas. Jadi kula nu akhirnya takok, jek iku golek referensi emas tahun 70 itu 3.000 untuk pirang gram. Nyata ya wis entuk akeh. Karena polanya sama, napa? Emas itu kan sama terus sampai ila yaumil kiamat.
Makanya bank di dunia pun, World Bank maupun BI sampai sekarang acuannya tetap harga emas. Iku Allah Subhanahu wa taala. Allah itu zat sing maha pinter. Jadi nilai dolar, nilai rupiah gak stabil, tapi nak harga emas tetap stabil. Artinya gini, kalau kita utang 1 juta zaman itu kok untuk emas 2 gram, 10 tahun kemudian ya sudah, pokoknya emas 2 gram. Meskipun sekarang harganya 4 juta. Paham ya? Jadi tetap Allah udah melperangkat. Akhirnya kula ya dadi ulama ya rapati bingung. Yus pokoknya kruse emas ku piro? Iki nak kowe anut aku. Mungkin sing mbok takoki aku. Nah lara anut aku ya aja takok aku. 20.000 ngajak neraka. Ya, maksudnya ini masih ngaji ini mboten. Nah, mulane akhir ayat sing turun ku ayat den be ayat riba. Goden ya mari riba, riba iku ya mergo den. Saiki sing utang iku ora masyarakat tok, kiai sak santri-santri yo tukang. Mulane BPKB-ne do pinter-pinter. Nak sekolah do suwi yo. Apa sediluk? Ada enggak orang punya motor BPKB-nya di rumah? Ada 10% sak kampungmu. Enggak, maksudnya dari satu kampung itu sing BPKB ra sekolah pirang persen? Pira? 0%. 0%. Oh, no. Pira itu? Ana sedaya iku berarti wong kusuk. Ampun, weling mesti iku tukang gadekno. Pirang persen kan? 10 ana. Dari iki ra ono. Jek ono 10. Ono. Piro pirang persen ya? Sedoso tok. Kalau sertifikat tanah akeh ndi? Maksudnya lebih akeh sekolah ya apa akeh ning omahe? Nak motor, mobil akeh sing sekolah. Nak rumah akeh sing aman. Alhamdulillah. Ya makanya Nabi kan innamar riba finnasiyah. Ya innamar riba finnasiyah. Karena maksudnya riba itu normalnya memang gara-gara tempo. Kalau suwun sinten mawon yang mencintai saya, usahakan sesuatu itu jangan nasiah. Kulon mboten sombong, kulon nganti saiki belum pernah beli sesuatu kredit. Karena aku kiai. Maksudnya orang kok ngaramno kredit, aku kiai. Keruwetan kan? Kiai kok ditanggal. Lucu kan? Orang wedi akhirat tapi wedi tanggal. Misalnya mobilku kok kredit itu kan wedi tanggal. Lucu kan? Nak kowe kan pantas ora pati kiai. Ngono kan lucu kan? Wes lucu, boy lucu. Tapi ora haram. Haramno sampean ra di mobil. Tapi nak iso nak kiai terutama wong alim ya. Nak kiai ra pati alim ra apa-apa. Nak sing alim-alim kan iman. Karena beda ya fungsinya ulama sama kiai. Kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Seorang kiai itu orang soleh yang harus kita hormati. Tapi biasanya kan nggak pati totokan hukum. Nah ulama itu pusing tenan. Takokane wong aneh-aneh. Wes aneh. Pemene kadang ana wong dibojo nganti loro, sing lanang ku loro. Ini perkara ini gitu. Mengkonfirmasi pertama kata suaminya menceraikan, akhirnya sing wedok wani rabi. Waline wani ngrabekno. Jebule klaim bojo pertama tidak menceraikan. Akhirnya kan dibojo loro. Lalu iddahnya itu iddah dari siapa? Itu zaman Sayyidina Ali itu sono pertanyaan seperti itu. Duka Sayyidina Ali. Sayyidina Umar zaman Sugeng ya sono pertanyaan seperti itu. Karena kita bisa apa coba? Kita di kehidupan masyarakat itu bisa apa? Artinya bisa apa? Rondo tadi wis dirabi wong. Ada informasi menceraikan. Lah anak rondo ayu sing Izaud Sani itu kok kan orang mengkonfirmasi banyak-banyak wis kebelet rabi. Lebih itu anak setengah rayu, mungkin wong sempat ngecek tenan ta ora. Tapi nek wayu kan ono kabar Arabi kan apa kabar ceraikan kan wis cepet kan. Kowe aja bayangno masyarakat itu gak santri. Siapa cepat dapat. Kita bisa berbuat apa coba? Wis kadung terjadi coba. Itu zaman Sayyidina Ali ya ada pertanyaan seperti itu. Bisa apa coba? Sayyidina Umar ya ada pertanyaan seperti itu. Makanya terus kita ini mikir masalah otoritas tolak. Siapa? Tentu Zaud.
Tapi alhamdulillah di fikih-fikih kita, saya termasuk orang yang paling gigih mengkaji fikih fashun nikah. Di fikih kita itu memang perempuan tidak punya hak tolak, tapi punya hak yang mangkel itu anaknya didakok meja. Pakani kitab. Jadi orang rafa mau ngamuk ngono tok. Saya punya teman hafal Quran, tiap deres itu pertama gak apa-apa, bareng suwe-suwe. Apa nak deres terus warak. Saking ekstrimnya perlawanan istri. Tapi ngono lah ya ora rafa. Ya tetep dia anak, ya tetep lucune wong wedok kan ngono. Ngamuk lah ya tetep ae dia anak. Jadi dunia ini penuh keajaiban. Jadi kalau di tetangga itu tukaran terus, tapi anaknya tetap kakak. Neng kene padha. Alhamdulillah bagus. Jadi tukarannya ya terus, gawe anak ya. Ngono nganti tua ya ora pegatan. Ngerti-ngerti anake 8. Judes kabeh mergo terlatih ngono omah. Mulane wong wis kudu yakin rahmate pangeran. Ora ana zat sebaik Allah. Wong tukaran entuk rahmat. Lho rino tukaran bengi entuk jatah. Solares urip wis pokoke syukur napa? Syukur. Ora sama macam-macam. Pokoke urip iku syukur. Seneng ning donya wis rahmati Allah wis wa rahmati wasiat. Sarai iso rahmati Allah dibatasi keluarga harmonis iku sing iso nyukupi bojone sing ora iso wa rahmati wasiat. Sing ora iso nyukupi ya untuk jatah, sing nyukupi untuk jatah wong pangeran ora kena diatur. Mulan kula nu termasuk kiai yang enggak setuju ana kawin dinasehati ngene ora perlu. Angger pangerane cek Allah lan selalu pangeran ya Allah wis mesti Allah, tetep rahmate luwih jembar timbang kesalahan kita. Wis mesti. Ya nyatane yo, coba kalau kita memenuhi standar fikih. Iku wis pegatan kabeh. Bojo ra iso nafakahi oleh di fashun nikah. Engko bojomu kok cacat sing ngilangi syahwatmu ya iso oleh di wis ruwet-ruwet. Kula cek eling dawuhe Mbah ngaji fikih. Nak sugih wajib nafakahi 3 mut mbok kira. Nak sedengan 2 mut. Nak melarat sak mut kuwi ana urutane. Nak ra iso nafakahi sakmene boleh fashun nikah. Mbah Mun ngaji fikih. Santrinya saya. Itu terakhir Mbah Mun ngendikan ini. Iku apa-apa kawin apa-apa dagangan. Mergo kemudian di fikih itu ada hukum begini, hukum sing rada aneh, yen fikih itu aneh. Jika dalam 1 hari 2 hari bojo iku utang untuk kehidupannya sendiri, maka minangka utange zaud. Utange suami kan gitu. 1 bulan bojomu utang tangga ning toko untuk nafkah dirinya dan anaknya. Minangka utange zaud ta zauja? Zaud. Tapi dhewe Mbah, untunge wong Indonesia ora ono di pikiran ngono. Jadi misalnya sing wedok diutang kok dekne di rezeki ya disaur dhewe. Kemudian nek sing lanang wis ketok ustaz, malah sewenenge pol, di gurumu di bojomu balek wis sewenang. Kemudian nek bojone khotib wis sewenang wis kan apa kowe. Kemudian hafid ngono sewenang. Hafid, khotib, mubalek, ustaz itu perangkat-perangkat untuk terbebas dari apa kewajiban nafkahi. Yo enggak ngali. Lho iki takoki ustaz jeneng arep ya. Jadi barokah status ustaz itu mertua ya sewenang. Gak kodak nafkahi lah ya. Sewenang. Pamane iso nyuwuk sithik-sithik. Oh sewenang wis. Alhamdulillah ya ngimami tahlil sewenang. Sewenang. Mesti ku anggap ae wa rahmati wasiat kelas. Rahmati Allah iku nyukupi kabeh apa wae. Cek sing sapa wae. Jadi cara Mbah Mun fikih ora setuju. Sing apa mau apa dagang gitu. Jadi oleh bojomu nyatet dalam seminggu ini punya utang 300.000. Terus ustaz teko khutbah, utangem. Tapi itu enggak terjadi. Sing wedok malah kerja dhewe, sing kiai ini dimotivasi. Pak, kok kiai untuk langsung kerja aku, Pak. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Santrine yang akhir ketemu kancane, alhamdulillah barokah bojoku sing kerja aku mulang tok, alhamdulillah. Piye melanggar hukumnya pangeran, alhamdulillah. Ya, aturane pangeran kan ariji kok ngene awale gini. Kam akilin ayat madzhabu. Ada yang ditulis kam alimin. Tapi kita baca yang kam akilin. Kam akilin ayat madzhabu. Kam jahilin talqahumar suqa. Hadzal ladzi khayyaral anama qatibatan wa sayyaral alimal
nikhriro zindiko. Mulane aku mbek syair iki ra setuju sing bait separuh terakhir. Rodok kacau. Kam akilin ayat madzhabu, banyak pakar ekonomi. Tapi akhirnya saking bingungnya, madzhab ekonominya itu akhirnya ra pinter-pinter. Saya di Kudus itu kerja apa ya? Wah, delok retail. Wah, kayaknya prospek. Bareng dihitung meneh. Modalnya dari mana ora sida kerja. Mikir no, kalau Kudus kota kretek, wah berarti harus jualan rokok. Bareng dihitung meneh, perizinannya susah, enggak sida meneh. Sementara wong bodoh pe kerja wae. Ngerti-ngerti sugih. Mulane kam akilin ayat madzhabu. Banyak orang punya akal cerdas, punya rumus besar tapi ribet. Kayak kiai pinter bera pinter, itu mesti berkah rapati pinter. Kiai terlalu pinter. Wah, kalau orang Kudus, kiai di Kudus harus gini metodenya. Kulturnya orang Kudus begini, jadi saya harus begini. Tren milenial begini, saya harus begini. Ribet. Saking banyaknya teori akhirnya belum melangkah kiai. Ono sing hafal tahlil penting mlokam lagus. Bar tahlil iki, bar tahlil untuk berkat sesuk ana mati berkat meneh, bariku ana wong kawin berkat meneh. Sing ngerti-ngerti ya dadi kiai tenan. Sing iki cek ngapal iku eksperimen. Wong bodho ngono ning bab mergawe. Anane kancing adol kancing, anane sarong ya adol. Ngerti-ngerti sing bodho gak. Wong sing pinter kan gak. Saya bisnis apa ya? Bareng didelok sarong prospek, bareng mikir. Tapi kan orang beli sarong itu setahun 2 kali. Akhirnya rasido. Itu jenis kam akilin ayat madzhabu kam jahilin talqahu marzuqa. Terus hadzal ladzi khayyarul anama qatibatan. Fenomena ini itu yang membingungkan semuanya. Jajal sampean profesor doktor tata negara. Kadang dipimpin presiden sing sekolah ini fakultas kehutanan. Nak pangeran sing ngersakno kabeh apa sih? Ya semua pangeran, kowe kudu rido, iku kersane pangeran apa-apa. Jadi nak takut hukum tata negara ya takut. Gimana Pak ini menurut hukum tata negara? Ya jawab untuk kongkon atasane. Dia ada bantah, lu jenengan yang presidennya malah dipecat malah repot. Kayak aku ketua yayasan menangan. Pak, golekno takbir sing ngolehno santri ditariki dhuwit. Sing wong alim golek takbir. Sing ketua yayasan santai wae. Wis ketemu Pak takbir. Nasib suku pangeran wis gak iso dilawan. Ayo jenenge hadzal ladzi hayyarul anama qatibatan. Ini yang membingungkan manusia. Banyak loh direktur ekonomi yang orangnya sekolahnya di insinyur. Tapi kebalikannya yang nangani perhutanan kadang sing ahli itu yang dulu sekolahnya itu filsafat. Ora ono hubungannya. Nah yang bed terakhir itu yang kamu harus gak percaya, itu bahaya kalau kamu percaya. Wasoyarol aliman nikhriro zindiko. Fenomena itu menjadikan banyak orang pinter yang menjadi kafir zindik. Nah, itu yang saya kurang setuju karena mosok segitunya itu kan selama ini kita tahu begitu ya mau guyu-guyu tok. Takdir ngono tok misalnya. Ya misalnya ana wong alim iso maca muin dipimpin ketua yayasan sing ra iso ngaji. Kowe dadi kafir zindik apa mau menamuni takdir? Nasib ya beritanya. Artinya bed yang terakhir itu kita enggak ikut itulah. Masa sampai segitunya apa? Wasayarol aliman nikhriro zinti. Fenomena itu menjadikan wong sing alim tahqiq dadi kafir apa? Selama ini kan enggak sampai segitu. Enggak sampai lah. Mau gremeng-gremeng meneh apa? Nasib. Gelar apa Kang dokter? Kerja apa ning pabrik iku? Pangkat apa? Biasa anak buah. Lah ketuane apa? Ratu sekolah. Itu kira-kira jadi kafir zintik apa mau muni wiridan nasib? Nasib. Alhamdulillah lah wis ra usah nganti. Lho nggih memang seperti itu. Kalau nek kecelok wong alim, kadang iku guyu ini. Saya itu pernah haji plus. Ya model bodoh. Ora bodoh ngenyek wong. Bodoh. Haji di kursus sampai mutawif sing potongane iku maca takrib ora iso. Yo dituwurangno detail batinku, sembrono. Sedoso gede tenan iki kok. Kene maca kitab sak foto-foto diterangno. Matane wong. Apa dalilnya kalau bisa romyul jimar qabla zawal? Kan dekne iku karena rapati ngalim, dadi standar wae. Angger romyul jimar ya ba'das zawal. Wes ya SOP standar operasional. Malah. Lah sing kelompok sing alim wong telu. Akhirnya cocokan mbek kula.
Sing waras ngalas mbarno sak uni-unine kan. Sing jelas malaikat do tersinggung, wong alim sing diomongi ngono panjang. Ruwet ra karuan. Dijak nafar awal mau tenan. Padahal negara inginnya kita nafar awal karena shiftnya kloter itu harus sudah cabut dari Mina. Dia nggak mau. Yes, melok bodoh kira. Gusti hari-hari ini kalau ikhlasnya jadi wong bodoh timbang geger. Timbang apa? Kita ini kan sinau kitab nganti sak boto-boto sampai roh carane balang jumroh itu sapike watu saka Musdalifah. Kita ini sebagai wong alim kan tahu-tahu tanya, apakah semua batu sah apa enggak? Terus sampean asal batu apa syaratnya harus dari Musdalifah? Lalu kalau batu bekas yang dipakai kemudian bekasnya boleh enggak dipakai? Kene pikirane wis tok kono SOP weh. Standar apa? Kan ribet. Ngadepi wong bodho ribet. Kono posisi ketua rugu. Nah aku ya mau mikir, padahal ngetok orang alim malah dikongkon mimpin malah repot. Wis bayar kon mimpin, wis moh. Nah akhirnya bodoh. Tapi wong jenenge wong alim yo tersiksa. Tersiksa loh Kang, dadi wong alim terus dijak bodoh tersiksa. Ya beritanya mau takdir. Takdir. Tapi wong alim tetap harus ada karena orang alim ini yang punya sekian perangkat. Punya sekian perangkat. Lalu gak ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Niku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno jenenge Muhammad bin Hasan As-Syaibani. Utawa Abi Yusuf itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sama tak ceritani cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu iku wis pokoke nek ora penting gak kersa ngendikan. Lan Imam Malik ku keramat mergo lugu. Nek sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggape niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridé luar biasa. Nek ana cah cerdas itu dibiayai. Di pondokno. Kowe oleh boyong nek wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno muridé. Iku dina debat. Nak murid terus ngalah norong diboyong. Nak wis iso ngalah dekne diboyong sumeneng deh. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dekne ku wong paling ikhlas ning bab iki. Dilawan murid ku seneng. Mulane dekne betina debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Hanifah. Kuwaco cara berpikir Hanifah ku kuwaco. Yo ora kacau ya, sampe tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok iki kan wong wakeh. Mesti nek ana wong ceblok itu kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? Satu wis loro ya. Gak Hamdani iki seloro. Hamdani jeblok ning tengah-tengah kang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Cara sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah tetap di situ. Kalau tetap di situ karena beban berat beban berat dosa barang yang mari abot itu. Iku kan saya ingin nih orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke orang tahu jadi wong alim, mana diwarahi rara. Itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya mau cari orang lah ya. Serempet sama amatir pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu, sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar terus nginjek arif atau ngrihet gitu. Apa itu? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas. Kowe yo kena keteratapan dosa, wong iku wis ikhtiar.
Nah sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke. Milah pindah to ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah boten pindah. Lha iku debat Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sesuai ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Kok Bapak saking pintere Abu Hanifah iku kaya aku ngene lho. Kaya aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Timbang rodok Sarab atau rodok Hanafi. Kaya aku mulang kiai. Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kaya manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarep kuwi kan camah. Camah harga diri to, mosok terus dihormati wong jule ning ngarepe Gus Bak terus kaya manuk ketulup. Kan iso akeh. Nah, di bab iku mulang ora pati apik mulang kiai. Mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ora diulang kiai-kiai latihan ini, kula bener bakas kiai liya, kiai-kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan gak ben. Iku ya goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Wong ini santrine buyut-buyut kula kabeh. Oke milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang ya bodoh tenan. Oke milih ndi? Nah fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik soft awal. Oke kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turehan, sak Mbah Arwani soft awal. Sing khutbah pas muride. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate de kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng niku. Dalah soft awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe bareng. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng-bareng mudekne rodok dulur bar loro 3 dina akhire sowan Mbah Mun. Ampun bali malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dene rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nek kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan soft awal, kecuali wong alim, kesunatan kok guri. Kan ya diamuk wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan. Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Kowe iso bayangno misale Kang Ali khutbah terus sing makmum aku. Nang ngarep ono soft awal ngono. Lho nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani bareng. Setikandani kiai niku. Khutbah ngono ngandani bareng. Jajal kowe misale sing makmume misale Mbah Mun, wong alim-alim misale Mbah Arwani, Mbah Turehan. Zaman akhir wakeh dunya wis rusak. Akeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa jajal? Tapi kan kita orang mungkin ngarang fikih kesunatan kiai nak Jumatan kok. Gurih sama wong akeh hukum apa? Nah jadi, Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas muni. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak niku sempurna. Mana Hanafi wis paling rileks wis. Jadi Imam Syafi'i kan wis parah tenan. Cara kula jemben ketemu Imam Syafi'i iku wis ribet tenan. Ribet. Ya bener ribet ya tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketok kan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa menek salah tafsir kok tulis yo malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah mati
Iki Ka'bah. Syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Siapa tahu rakyat tak biru? Jailan al-baita posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau. Sembrono iki. Tukang alis tau kaji lho setar kan. Buareng tok multazam, tok Ka'bah lho. Pokoke tok pintu Ka'bah atau apa. Kita tau kaji. Ya semoga-moga kaji musah. Ora usah ora apa-apa baleni. Nah, wong kan madhep rene. Ketika madhep rene itu tidak terhitung bagian dari tawaf. Karena pas madhep Ka'bah adalah posisi yang tidak sah dari aturan tawaf. Posisi pas itu enggak sah, bukan enggak sah tawafnya. Dongane sah, tapi posisi itu tidak sah sebagai tawaf. Sehingga kalau dia langsung terus ada setengah meter tubuhnya perang sendi. 60 cm yang kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri sampai seangil itu. Paham? Ya tak terang ngadep amatir repot. Ya kan ini kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita ya jadi harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, straight, begini lagi. Ibu mundur, kalau gini kan otomatis. Ini terus ini kan mesti mundur ya, betul. Nah, tapi normalnya uang bar ini langsung rene kan. Nah itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tak Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tak Hanafi. Syafi'i. Lapas intikal kowe paham nek ngono mazhab. Enak wae. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya jailan al-baita. Makanya muin kan diterangno, nek kowe ngalami ngono kudu ini to agak balik. Ruwet. Masa mau gampang dadi ulama. Enak dadi wong bodoh, ketemu pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Ya mboten nate ngertos. Ya wong. Wes, mesti pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandanane angel. Serwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubungi Ka'bah tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek Ka'bah. Urut. Kan kula nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku Gusti jenengan sepurane sing ageng. Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi pangeran aku yakin apian. Mulane kula sering ndonga, ya Allah, umat Kanjeng Nabi nu macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Mumpun niku jenengan sepura mawon ruwet. Kita bisa apa coba kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia enggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan al-baita an yasari jailan al-baita. Tapi aku yakin muga-muga pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak. Aku yakin pangeran nyepuro. Engko enak tuh kita. Lah anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara pangeran takok, "Lah mu enem mbok takok dia." Nak kowe kan enak, mu en opo Gusti? Aduh. Pojoke ora roh. Apa meneh nak kajimu adol Tegal adol sawah tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki kajine. Serepet. Lan kula nu sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ndongakno. Mergo nak memenuhi syarat dan rukun wis seruat. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya jailan al-baita an yasari. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita.
Nah itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki sing urung-urung kaji sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayakno pangeran wis kowe wong pangeran apian wae no. Nak donga aku ra mandi tak golekno Habib Tawali sing mandi. Kulon sering ketemu Habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kaki kula. Bek dongakno mate Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun tuntas gitu. Ora tuntas piye? Wadang wong saking senenge Ka'bah iku nyuwekeli kiswah, padahal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nanti ngandani, Pak nak tawaf men parek-parek Ka'bah. Lha pundi wong tawaf kok ora oleh parek Ka'bah? Piye malah? Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai apa? Aduh. Ribet. Mun mbah sak karep-karepmu. Ribet. Lha sampean kan eling kan aturan itu apa? Ja'ilan al-baita an yasari. Orang itu menjadikan Baitullah dari sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Bak niku rasa. Sing muni ngono iku sapa? Cara iku nuruti madhab. Garis dengan aturan ja'ilan al-baita an yasari kan itu masalah. Masalah cara madhab. Tapi ini insya Allah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ra masalah ra ngukumi Allah, muga-muga jenenge donga. Apa meneh nek pas donga ngene ya Allah, terimalah haji saya. Malaikat sing akhirnya kebingungan, ditampa iku salah prosedur. Ora ditampa donga ning nggon mustajab piye jajal. Ayo jajal, cara kowe dadi malaikat ayo. Ayo milih ndi? Ayo milih ndi? Ditampa iku nyalai prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi dadi malaikat? Milih ndi? Oh, secara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mun libur Kang. Kula ape uslah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten jan adat kula, pokoke nek Rejeb niku libur, mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar sae. Bahasa Arabe maklaru fuduli, apa? Dadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra Arabe apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihhu. Bae fuduli ora sah. Tapi atok ngono Kang, biasa kan. Justru bagus, gak itimat be amalu bagus, ben itimat ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rumakno tenan, dadi ngaji ku mbek wong alim. Senajan to wong alim ku ya manusa, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya saya itu baca Hanafi itu banyak sekali. Sayyid Muhammad itu mazhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah meluaskan pandangan. Dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena cara Abu Hanifah semuanya kurang apa-apa. Ini ya kecelok muter Ka'bah, mau sak mono wae, supaya kayak gampang wis. Kok ribet apa? Sementing ora ijak-ijak Ka'bah menek-menek, sementing muter. Wes kayak gampang. Iya, pokoknya ngono. Aku ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin ya. Barengno niate salat iku apa, fardhu ta ora niku kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat kudu sek muktaronan. Kudu sause A, kudu bar sedurunge ra. Ya qasdul fardhiyah kudu. Iso ta ora kowe? Mulane wong waswas Syafi'i kan gara-gara iku. Akhirnya sampai disoal be wong tasawuf. Iku niat eling pangeran ta eling niat. Lho nate ditakoki wong tasawuf ngono, ya rada kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono. Lalu kalau sholat itu Pak Bah. Wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Kan Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho nak kowe eling sholat kan ndak gak cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah kita kan usolli fardhu zuhur itu kan baru
Sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso atau lagi meraktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong itu. Allahu Akbar gak jauh. Ribet. Mana kalau nanti ditegur tiang. Ini kisah nyata. Bapak, aku betul. Ono apa itu? Gus Dur presiden. Jadi di situ ono aliran tertentu atau mazhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus. Mergo takoki, bagaimana niat zuhur? Mbek wong NU dijawab sholli fardhu zuhri gak sah. Dicorek, diik niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat zuhur? Kono jawab niat ada di hati. Diik sing bener sholli fardhu. Sing critane kanca kula, pegawai Kemenang. Gimana Pak Abah? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes itu mangkel, tahu dites gak lulus. Suatu saat dia ini jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat zuhur? Jawab. Sholli. Tapi kalau mereka jawab, niat ada di hati. Nah sebetulnya kita sebagai wong alim kita loh, aku tok kowe lah tak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu at-talaffuzu binniyat, tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenang tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jenenge talaffuz binniyat. Tapi kita lah itu melok goblok. Usolli fardhu ini atau pun niat dhuhur saja nih ora. Niat itu tetap fil qalbi. Lah nglafatno jenenge wa yusannut talaffuz binniyat. Berarti pas muni usolli iku niat wa talaffuz binniyat. Talaffuz binniyat. Ya tapi sing ngalim detail niku sapa zaman akhir. Mungkin Romi cek tak kandhani. Tapi yang penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat zuhur? Usolli fardhu zuhri dipeng. Yang benar niat ada. Suatu saat sing sitok puasa. Bagaimana sholat zuhur? Niat ada di hati. Dipeng. Yang benar. Sholli fardhu. Ya Allah, Indonesia ono-ono. Ngono hukum rubah-rubah lho. Nah, terus yang ngono. Gimana hukumnya kunut? Jawab ya, sunnah. Mana sih tahu? Hukumnya dia. Ya karena sing puasa sapa kok. Repot. Pun kalau terus nah. Mun terus. Ma'rifatu sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno ngerteni asbabin nuzul. Dua kok militer jauh. Kurang menit 27. Nah cara gue jawabnya kan 30 menit ini gak apa 27. Detail takik. Mergo urusan jam. Jajal takoki hukum. Ma'rifatu sababin nuzuli. Hadhihi ma'rifatu sababin nuzuli. Asbab uti sabab wae sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Ana sing maca nuzila kang tinturna apa Al-Qur'an Qur'an li ajlihi krana are sebab. Pokoke kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Qur'an syukur-syukur maknane iku anut Qur'an, nggih. Maksudnya nak anut Qur'an ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukna ning Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Ke Qur'an itu ada 3 istilah yang resmi ada di Qur'an ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wabil haqqi nazal. Ya, wa qur'a seperti itu. Seperti itu wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Sebagian disebutno wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran, apa yang benar itu malam tanzilul Quran, apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean.
Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Dadi akhirnya kiai-kiai ku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to wa bil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Ya mosok masdar ngono mikir, cok. Tapi nek diomongno inzal kan saru. Lah ya mulane kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi teke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantarakno. Mergo ya repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kula niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sapa? Menusa kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal maknani. Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti iftaan. Lan aku akhirnya melok goblok daripada resiko. Kula dereng nate muni Allah memberi fatwa begini urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Tapi daripada darani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa, Kang. Kan wis asli iki. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ngene kula zaman ngaji teng Sarang niku Mbah Mun guru-guru ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minallahil mahfuz ila sama'id dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka sama'id dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian jenenge diarani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Dadi sakjane iku ya sing bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Loh Mahfud ila sama'id. Ya, tapi daripada salah paham ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah napa malam. Sajane lugat resminya ya tiga tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Ya nak tanzil karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Syu'ara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah wa innahu latanzilu. Sak gak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah, mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu illal mutahharun Quran sing ning Loh Mahfud. Quran yang di Loh Mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka gitu. Mereka sing ahli ijtihad ya maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirannya mereka. Paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Tahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Loh Mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Loh Mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing Loh Mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun iku bener la yamassuhu
illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mirabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal haditsi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira engko nang kowe didalili wong wis langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Lauh Mahfuz. Ya Quran sing di Lauh Mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora alim ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi ya dihormati di nur. Nah sing ra alim ya cukup disenengi tapi ora usah di bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin iku dosa. Tapi ndukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Lauh Mahfuz istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la ya masuhu illal mutahharun. Iku sing Lauh Mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfuz ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoknya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, ora usah dimasdarno. Ya, anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Gua mana zalal Qur'anu penuzilal Qur'anu. Gua mana zala ya. Gua utawi sabab ma perkara nazala kang tumurun apa Al-Qur'anu Qur'an li ajli kasuali saiden kaya dene takok wong sing takok aku dusi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono ngerti sira ana nuzulal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ngatasé rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wa kismun te sing sak bagian nazala tumurun apa kisam akiba akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalen utawa ana pertanyaan tertentu. Wa qad tatabalan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-kisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wa sunnafulan padha ngarang sapa ulama fi fil kismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sabab ing mengkono-mengkono sebab. Wa statu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen. Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu'i atau kitab sing dikarang fi hadal maudhu'i dalam ikilah tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil Hafidz Asyuti kedue Imam Jalaluddin apa Asyuti. Cek berapa menit? Kiai nang diatur dul dosor tok. Bro. Cek 16 menit. Suwi itu. Moh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur, wong nganggur. Pasti. Iku tunggale koyo santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Buareng rokok kurang 1 menit. Wo ijek oleh. Buarang wis diumumno. Suwit imsak. Oh iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak ambek subuh.
Aku zaman ngaji falak itu ikhtiyati pirang menit? 5 menit. Berarti jek ono. Aduh mata nerungnya. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter, mergo di logika ikhtiyat. Dimbarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, duit jam 4 itu hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat. Yo. Ora kok 10 menit itu wis subuh dol bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ana ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhirnya rokok dibuat bareng Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan itu lagi itu. Nah duit-duit ijek rokok. Lho lah ngombe kudu mbok terusno pancen. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengan ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standar Indonesia iku mesti ana wektu napa? Ikhtiyar. Tapi masalahnya iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Bareng didelok, lho wis subuh, duit. Duit imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Permuangan gedang goreng gedang gorengnya wates sing goreng ngembek ngamuk misalnya. Tak keselak kayak ngombe ana duit imsak iku terusno ngombemu anggap ae jek ana wektu napa ikhtiyat campur darurat ya iki kombinasi apa karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak tapi nak kowe ikhtiyari maknane iku ya normal kabeh keadaan normal kabeh kowe wis bar ngombe 2 gelas cuma saking biasa wong rakus wae dadi tetep ngombe lha iku nak ana duit-duit lereni mergo iso wae sing ngebel iku wis telat dong ya iku setengah-tengah iku wis ya rodok goblok rodok pinter ya rodok ikhtiyat iku kombinasi karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan maksudnya medhit ngene wis bar ngombe sak gelas kok ijek ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to apa ngono kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso jajal kowe wis kiai lah wis kang ali wis kiai urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misale pilihan mbok pangan mbok bar pangan mesti ndak kok kiai-kiai latihan ini kan padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda tuwetel lele akhirnya kesel lagi waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan nganti mami takbir ijek rokokan bar rokok dibuat bar takbir blu ijek metu mereka ambek melayu terus takbir bar takbir blu betul Allah Karim ana sing lakone ngono ya akeh semono muga-muga disepuro pangeran delok donya aku seruwet ya sisane muk donga biyen nang waco ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa ambek imsak ambek subuh iku ora imsake entuk 4 menit nggo memastikan subuh mlebu tenan 4 menit ora kok 8 menit wae imsak kabeh ku ora tapi wong-wong ku milih 8 menit itu dianggap
Sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku radong enak. Srepot. Ana mbok simpolo dhewe. Sebar iku sing keliru ya kowe ora aku. Mun kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utawi iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadzal amal dan iku tetep ing dalam iku amal fawaidu utawi pira-pira faedah jalilatun kang agung. Minha setengah sangi fawaid ma'rifatu wajhil hikmati te ngerteni wajah hikmah al-baisati kang dorong ala tasiril hukmi ing atase disyariatane hukum. Jadi wajah hikmah sangka ngerti asbabun nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabun nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mau ke dunya njaluk dunya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunya, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah ngritik dunya terus muni, "Yo wis ke dungo akhirat tok ora usah bakas dunya." Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan sedurunge famanasi mayaqul Rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya tok iku piye? Cek gobloke cara pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya, iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo donya yo akhirat. Lho saking apikane pangeran. Mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok, ning donya kere ra apa-apa. Cara kowe kere jera apa-apa, kere yo lara tenan ngawur. Ya tapi pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani, lha lha opo ke njuk donya tok? Wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati nah terus waqina adzaban. Lu kan enak kan? Akhirnya wis mustajab yo menisan nak donga yo njaluk donya. Yo njaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung waqina adzaban. Jadi lah akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi donga njaluk dunya. Terus sampai Allah delingno. Lha opo? Mesti lha opo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok njaluk hal sing sangat terbatas dunya itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Nah ini bener bahasa Masari. Nah dan ini donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh, sing ngamini kesel. Isi kuwae Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Sampun alhamdulillahirabbil alamin. Wis iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok. Mesti dongane sithik mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kalau jarang donga suwi. Andalan iswa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Waqina adzabannar. Dong ya. Jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu ora kok ngritik njaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok njaluke hal yang terbatas. Kon njaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nek iso ya waqina napa? Adzabannar. Tapi ketoke ra yakin kena waqina adzabannar. Ketoke kowe lah dhe yakin Mas. Kudu koyoke kudu ceblok sik. Lho aja ngono pangeran iku Maha Rahmat iso wae selamat enak wae. Tetep diwaca waqina. Ngeti jiwai waqi lan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita adzabannar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set. Sampai ning swarga iku ana pertanyaan. Mau ke liwat di? Mbok liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, mbah gak roh ya. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono. Ora ning neraka. Dadi ana wali ketemu wong biasa. Sing biasa ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh kok ngerti-ngerti ning swarga kalbarkil khotib. Sret terus tok swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cah yakin. Ya nek gak iso balik. Gak iso repot terus. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa waqina. Iku jiwai tenan.
Biasanya orang santri-santri atina fid dunya hasanah tenanan. Kok bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng wakina ada bener wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur neraka loro lho. Lho kita eling nang pengurung, loro neraka. Loro ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking nak watu diceblokno, iku tok ngisor ngenteni. Dari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi waduh. Saiki kiai kaya kula niku korban, kula sering ditamu rong bis 3 bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan ku setengah saking fawaid. Wa minha wa min fawaida sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami ma'anil Qur'an. Pun ngono dan riyen terus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha wa minal fawaid annahu anna sababan nuzul iku tariqon iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami pira-pira maknane Qur'an. Mergo li anal ilma Qur'an sate ngerteni bisa babi kelawan sebab iku yurithu iku iso jalari apa al ilmu bisabab jalari al ilma ing ngerti bil musabbabi kelan barang sing disebabi. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak Rejeb berikutnya nu libur nggih. Kula libur ngaji teng mriki, tapi tetap ngaji teng omah sembrono. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Sing jelas biasanya Rejab niku khole bapak, terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku mun ngaos teng pondok mun. Soale kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul termasuk dawuh ulama. Karena ilmu itu jelimet, napa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin, kadang cara wong awam darani sifatu napa zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah, Imam Syafi'i ngendikan apa? Al ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Padha wong dhisik muni kedonya niku apik, mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang. Saiki donya wis rubah. Dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur. Mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Paham? Kadang kegawa zaman ngomong ala cah milenial jadi gitu. Lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Dadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa bayangkan. Jadi mau koyo mulane Nabi nanti ngetikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus wa qurratu aini fi salat, seneng kuwi nak salat. Saiki gak waduh wae mangan kok sadan. Turu lagi tanek-tanek krungu adzan kowe. Waduh lagi turu kok wis bandingno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi anggur krungu adzan arikhna ya Bilal ayo cepet nang adzan Bilal aku wis kepengin istirahat. Jadi salat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah iku mlebu metu.
Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku angger bales notok tok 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 as-salat ya Rasulullah. Nabi sopan nang itu. Arikhna ya Bilal, arih ngekek istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi salat itu dianggap istirahat. Sopan nang nak salat. Kon ngono ta? Ya ora ngira iso ngono. Ya pantese ora ngono ora nabi. Salah satu jerok-jerok ngono iki Al-Fatihah. Ya bismillah. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur wa sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam asma'in. Allahumma ahyina ya Allah fi ihya'i hadzal ulum wa aqimna fi syuhudika wa bi ilahi kalimatika wa kana dzalika himmatuna Muhammad habibika Muhammad. Allahumma ya wa alif baina qulubina wa aslih dzata bainina. Allahumma aslih dzata bainina wa alif baina qulubina. Waj'alna ya Allah mutawatina fika mutahabina fika mutabadilina fika mutasammin. Waj'al himmatana al-ulya fi hadhihi dar ya Allah ila kalimatika al-ulya ya Allah. Waj'al himmatana ya fi hadhihi dar ila kalimatika al-ulya wa ilana al-khalqi bi annaka antal haqq wa bi anna habibaka Muhammadan haqqun wa bi anna al-qur'ana haqqun. Nahya wa namuta ala dzalika bi fadlika karim wa judika ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma